Kok iso beku? Iki piye ta maksudmu? Piye ta maksudmu lho wong kok Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bos. Wong cengah lho. Aduh, kok nyakat wong ki piye to ki? Kok iso dhewe ya wong cokot lho. Ono Bos. Kelana beku ki lho critane Bos, beku. Wong kok beku. Cerit. Lho, ana wong beku ki lho. Iki piye ta maksudmu piye wong kok bisa terbayang-bayang karo lampune bokeng beku lho. Karnaval ki lho kok iso beku jeluk lampu beku. bantu Bantu ki ana duit 70 kilo 70 lah nek lampu bogeng sakmono lho. Iki grupmu iki kan aja dianu geng didukno surgane. Kok iso jeruk tiduno kuwi ra iso kuwi wis dibonusi karo bogeng-bogeng kan ngomong. Gak ngono. Aduh galu to. Lho, kuwi kan megare kuwi grupmu kan piro 20. 20 kuwi wis nyewa kostum wis opo. Ya iya ta jenenge wong arek karnaval ki ta ya kudune ya ngono kuwi kok iso. Iso beku lho jelek lek pengen bogeng lho. Bogeng ki nonton malah dikirimno. Wah, apik lho. Mungkin rong aneh. Ya iya ta nang kene iki ana listing iki kita yang nggon nyelorot kayak pasar malam nyelorot ngono kae ta. Terus lampune biar pet. Lah iya aja beku ning aku ya beku kuwi grupmu kan Ora nutut mah duwite wonge cacah gak. Wah. ora kuat iki kan nek 20 kuwi nyaket-nyaket ringan Bu, nyaket-nyaket. Ringan Mas. Lah wong sewa kostum, sewa son apa-apa lho, rumah samu. Lambe muka ringan. Ringan ya 50.000 romu ya ning leteng tok lah urung kostum, urung make up e. Iya, maksudnya kan beku. Kayak lamune bukeng lah iki. Maksudnya iki piye to, Mak? Kowe bekune aku yo kleru, Bos. Lah kan sesuk beto telo dibantu to. Iya, kowe aku tak bantu, paling iso aku bantu ya wis tak bantu 200. 200 gopo lho. Lho. Lah 200 kowe 50 sih, aku bayari anakmu. Mbak 50 kowe 50. 100. Bayar sapa? Diri. Ya kowe kan yo karo aku tak kerja. Mosok ndak. Nang kerjane. Lah piye to? Ah. Ndang kurang sak monombane lho, kurang sak monombane. Ora wi pira danane bisa nek pira nek danane. Ora nek dana. Lho dene mati to aku mau kon ngukupi kok endi iki. Urung eneng, lek urung-urunan kowe. Lah iya maksudnya iki nek urunan iki pira? Kan di tengah telu kan ada rencana sama ada. Kan nek buke kan dhewe kan 1000 to. 1000. Lah bos kuwi ngene lho, ya. Kowe tak nase kowe kan grupmu kan 20. 20 kuwi Lah 20 kuwi lho urunane wis anu 190. Oh iya telah pengen apa? 30 lho, lah ngono nek ketambahan anu piye? 250. 250 lah timbane kuwi sing baterai otit kuwi malah 400. Oh. Lah nang grup lah. Kaya mego jelek. Lek pengen bogeng lho. Iki kan dia kan teko. Jajal aku tekono ning ngene bogeng, lampune bogeng iki piro? Lah nek oleh 500. Lah baik gak oleh bogeng. Karepe kan apik iki to. Barang ku lemot lho. Tapi lemah jadi ganteng ngono lho. Cilik. Iki lho jelo iki, karepe kaya lampune bogeng sing iki to. Kuwi. Ya tapi yo lah iya maksudnya kuwi engko tak tambah 200 wis. Ngomongno 200. Aku ra melu tak tambah 200. Kan engko aku wis total wis 300 lho, Bu. 300 sing iki lho Mas, tapi ngene iki lho. Lho iki lho iso biar
biar. Lah itu aja pengen apa lho kok karemu mau mulai tekan dulu rego 300 ya ora enek to. Lah yang iki kan kene kan ora enek to iki. Ku. Iki ora enek lek sing ngene iki kan Ya ora kuwi enek. lho sing tak pengen iki. Wes jis. Ya iya to. Rawan geng. Wis to windang kuwi yo. Grupmu dadi opo? Kuwi dadi omong. Ya apa piye to Mas? Mas dia mengi kon golek sing murah ae takon nggo senter kon Mas Disi ki lho. Anu kon ngene Mas Widi ki lho. Kan lampune ki lho lampune tak dudu ngene Mas Widi. Lah kuwi dadi kan grup to. Lampu. Lampu senter. Nah, kuwi go siji-siji. Kuwi wis api. Kuwi wis api. Lagi. Lagi kan iki. Kuwi sapi to nganggo kuwi. Siji nggowo sitok. Kok dodoan nggur ketok abang tok. Itu anak sing kene. Malah beku njaluk lampu lighting sing tetek bengek. Njaluke rego 300 yo enak to lighting rego 300. Wis gedhek nae. Iki digedhekne. Beku kok iso beku lho. Lah nek aku dhewe lho sakmono lho apa lho wong kok ndi piye wong urip. Nek kowe urunan rembukan, kowe misal. Ya emangnya wis rembukan iki lho, Mas. Rembukan iki danane kuwate piro? Kuat. Lah kuwate iki piro kan ditekon. 500. 500 kan tak timbange 200. Kurang 300. Ya, 300 iki kok nek 20 kuwi Ora kuat Mas kuatnya. lha koyo mikul to kok ora kuat wong lanane gagah perkosa kabeh kok. Jadi mantu bukan anak gede mentret toh. Sopo? Wong kerjane kuli ya. Makan 500. Sopo ngakon kok? Ya beku ini nyokoti wong iki sampe abang-abang iki kok nyokoti ndang omas. Lah kok kaya apa ae ndang omas. 500 oke. 500 kok ndi. Yo ya tak tuku beras salah sak. Lah iya mangane kuwi wingi tak bantu 200 wis 200. 200. Ya kalau kalau ya pengen dah apik tak buke. 300. 300 yo oke to. Sampai 100 tok. Lha wis tak bantu 200. Aku kan gak melo bantu 200. Sampai Lah 1. aku cek ngopeni kuwi lho, ngopeni nek mlaku lho kono banyu, kono minuman. Ya ora. Lah iya lah sopo to? Lah iya makane kuwi. Lah nek aku wis engko nek 200 engko kowe cek otit wis 300 cek lho kono minuman sing apa-apa. Kok dhewe. Kami tua. Alah kami tuwa kere ya. Kami tua kere. Masa kami tua kere? Kami tua ini mudah telur tak sekolah. Wah ini mudah telur usir. Kita semua aja beli ya. Wong loro. Betul malah loro mau jadi malah giling malah gue panti pisan malahan kok so. Kan wis tak omongno ning grup iki di tambahi Kakang Mas Raden Sukarjono 200 ngono. Mah isin nambah 200. Lho. 200 yo duit lho, iki 200 godhong apa piye kok? 200 yo duit. Jek kadoan, Bos. 300 iki kira-kira 300. 1000 nek ditambah 200 iso. Lho, jadi kuwate 500. Yo rong enek karangane. Oh, ali padha karo rene duit. Ya piye rasa nak golek ting kanggo senter ae omongno nggo senter. Senter apa lho HP iki dadi kakno kabeh ning nggur truk. Grup rame neno. Lah iya mate iki ora dadi pastekno pira kok karuan kok. Ya pastine paling 500 kuwi lho. 500. Yo ora tatelan ana aku. Udah telo. Kok pikir templo kok piye mugo misan kok piye iki nggih panjer. Boken sok lebiar. Setelah yo barang apik lho kok padakno. Nek kayak lampu berantem. Yo ngene kamu lak Anu bim-bim. ya bisa aku Bim ki apa to? di bonusi bime wi 6. Bime loro.
Iya mate lampune winang. Terus apa ngono neh, kayak piro ngono lampu mbuh apa neh. Beku rasa lamponan. Ya ora dalan iki to. Lampu truk kan nyapa to lampu truk ya enak Karena apa pakai. lho dibengi barang malah ngene iki ngenak nopo-opo. Ya ngono ya karek Iya. koordinasine to penyawane. Wong tra yo lha nek sing di kon karnaval bengi nek ra gelem ya ora ngarang to bengi. Wong kon di. Ini berarti sing kon bengi ya gelem. So, baterai dicokoti per lampu bukeng barang lho. Geng, dulu geng. 800 lho, geng. Nek ada 500 ya wis aku 300 ora apa-apa. Ndak nek dadinya oke. Ora iso bukeng wis 1000 wis dibonusi lampu 6. Nek biasane wis 1500. Ini nek gak ning kene ora gelem. Lah iya ngono kok iso lah iya ngono. Kuwi biasane wis sak kuwi lampu bukeng tanggapane 1500 sampai 2000. Kuwi nek ora kowe sing pesen kae yo ora mungkin to sak ngono. Kuwi jadi bonusi. Wow. Jadi karek celana karek grupmu kan ada 20, nek misal minggu dia sepakat sak mono, wis tau duit 700 ae. Nek misal ngono to, apa? Ya engko golek duit sak mono 700 tak tambane 700. Nah, Bos. Oke iki jadi Mbak Sita ki mbegu njeluk rating bukeng. Bego. Lah nyakot iki. Cilik yang bego. Lah iya kok cacrit tenan to wong dikrakoti mulai-mulai. Aku ki yo mau bayangno lampu bukeng apik. Ya aku apik lah ya apik. Oke, ngono ae. Kita tak kira-kira. Oke, Sandra terima kasih. Baik, terus video-video berikutnya. Paso, salam sehat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.